Terus saya piye? Ah wis kacau iki. Tetep kere. Aku tetep kere. Ah wis semari wong licik. Licik piye? Gawa bola bolane mangka macan kabeh. Sinuwun Darawati. Bukti kula sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestu ku tampanono. Nggih. Jare duwe anak. Nggih, ayo kersake napa? Aku ki menakokke ora duwe niat apa-apa. Weh lah, mbok menawa. Sapa ngerti kok ya. 3 niku ganjil. Loh, kok 3 ganjil? Lho garwane kan 3. Lho lah iya Lah nggih, niku ganjil digenepi. Ndara Rukmini. Tak kampung ya, Tru. Rukmini. Ayo Rukmini. Setia Buma oleh jembatan Ancol. Ojo tok tanduki, ndak Bagong iki tanduki senengane terus sak penake dhewe. Weh lah, sinuwun Baladewa. Iya. Wilujeng. Iya. Kowe ndi anak kowe? Nggih. Wedok. Wedok. Apripun? Ora. Ora gelem ya, piyai-piyai ora gelem. Ndara mereka dara ron di anak wedok. Beng. Kae meneh ndara Werkudara ki wong iki ora tau piye-piye. Ndara Werkudara ki wong Ndara Bratasena ki wonge tewajuh. Ora tau menggok kiwa menggok nengen. Lurus. Apa sing ditindakake ki ora tau mengeng saka angger-anggering kautaman. Nggih, Den nggih. Yo. Nawani kok Ndara Bratasena. Ndara Bratasena iki rasa ditawani kowe golek kok nggih, Den. Ndasmu. Nesu. Piye? Janjimu piye? Janjine piye? Dina mak dina Ora alasan lho. Senjata cakra pustaka Jamus Klimasada Kiai Nenggala wis tak gawa. Ora mung ngomong men. Buktine nek mung ngomong paitan cangkeme wong pirang-pirang iso. Mut. Oh, sambaton. Arep piye kowe? Tetep kere terus aku. Ora urung tak keke Semar ya, Pak. Wes, ndek mantu nggonel aku. Iki anake diceluk ana. Sapa ta anakku mau sore mau jenenge terus? Loro kaya kowe. Oh iya Kasilah ya. Sil malah nyanyi. Kok senengane nyumbang lagu. Wis glenggeng anggere muni gubuk asmara wis. Ayo kana. Wonten menapa Rama? Bar dipek mantu Semar. Lah kok wah. Anake Bagong kok ayune kaya ngono. Bapakne kaya tolo. Iki sing dijaluk bapakmu. Jarene penjalukmu. Bapak senengane bola-bali ngapusi. Wong aku ora njaluk apa-apa. Lah gene sing anakmu ora njaluk apa-apa. Iki sing njaluk sapa? Aku Sing arep rabi iki kowe apa anakmu? anakku. Apa kowe sing njaluk? Aku mah dipek anakmu. Mengar dadi kere terus. Ha terus pusaka telu iki nggo ngopo? Nggo matane Petro gareng. Ora luput ora karo nggo mateni gareng Petro. Semar dengkul pumlata karo urip dhewe apa piye kowe? Wong kok senengane nggonel kula wonten dawuh. ling lebokke cangkeme telak. Kula wonten dawuh.
Iki lho. Kasilah anake Bagong. Wis nang kene cocok ora? Inggih menika ingkang kula kesaken. Kose aja kesusu. Kuwi pusaka dibalekke sik. Iki waduh. Semari ngawur ndodo kok digulenke. Niki ra isinen. Benaku. Niki nggon aku. Iki sing ngaguan Tak gawane. Ora aku sembrono lho. Ora. niki pusaka ampuh. Yo ngerti. Mrene. Kula semelang sampeyan nganggo sembrono. Pusaka ora kek riku ilang dayane. Nah, keke gelung keling. Ngoten. Gelung keling ngawur anu Minangkara. Alas Minangkara. Minangkara. Alas Tarwiyah. Ini rabe ini. Iki nek dimatke pancen elek, nek lingmatke suwe saya remuk. Kasila. Kula wonten dawuh Mbok menawa wis pinesti jagat saiki kowe karo aku tetep manunggal tetunggalan tekan kaken-kaken ninen-ninen lan bisa netepi tembung sakinah mawaddah warahmah. Ayo lumayan kok duwe mantu kaya ngono. nek turu arep tak ndlepke kok. Ayo loro untung kok dindlepke. Mangkel. Tukul kok mujur. Ya wis ben ora. Syukur wis kabeh wis paripurna seneng aku rasane. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu. Ora nyono babar pisan wong wedok sing wis tak gadang-gadang bakal dadi garwaku. Lah kok dadi wis diwengku dening wujuding satriya mongko andher para tamu. Asem sing iki bagus banget ya. Apa aku nyolong iki wae. Tapi enggak boleh. Aku harus jadi laki-laki sejati. Aja takon dosa tak colong dening aku. Maling kok kleru. Anjuk kok mas-masan kok sing dusung lemari. Icaman iki gak ada. Ha iso. Cenanangan ora. Lah piye maling wedok anu kok temanten wadon kok ilang? Lah iya ono maling kok nyolong temanten wadon. Lah kok si lanang begegek kuwi tanggung jawab endi? Aku balekno maling aku aja mbok colong kowe aja nangis aku nek weruh cewek nangis hatiku kan juga lembut hatiku juga seperti wanita
Tapi apa daya, aku kudu dadi ratu lan kudu netepi minangka dadi jiwaning priya. Kowe iki lanang apa wedok? Manut jam. Nek srengenge medhek ya brengosen. Nek srengenge angslup ya lipenan. Aku gila nek tok boyong. Ora apa-apa. Kowe ora tak kata-kata. Kowe paling minta glundungke mrono tak glundungke kowe. Ora tak kata-kata aja sumlang iblis banget. Karo kucing. Ngerti iki sing tak pondong. Ya ampun, aku nek ngomong iku men karo aku nek ketemu wong lanang kok atiku bergetar. Bulu kudukku merinding. Raden sapa? Bambang Gunyai. Ya ampun, mulutnya seksi deh. Kowe sapa? Prabu Rene Widyastuti. Wonge lanang kok jenenge wedok. Sageleme wis arep bubar gak tak cerepet. Boleh jeneng sananane ora meneke bojomu lakon dosa lakon dosa tak krembat sirahmu. Janggane dengki Sang Bambang Gunyai datang saken ngrawat sigra ngekatak ngurus curiga pejah kekalipun Prabu Rene Widyastuti sesingoning Kyai Togog wondene Bambang Undel dengki Satreng Drepsila geni Bambang Wisanggeni. Kaya Togog. Nggih Raden. Lah kok dadi kowe tekan kene aja takon do tak undangke pono kawan kelangan apa-apa. Ah, ampun lho tak wangsul mawon. Ya ampun. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kakangku mati ya ampun, muga-muga ditampa arwahe ngersaning Gusti Karya Jagat. Diapura sedaya keleputane. Tak belani kakang kowe mateni kakangku. Bojomu sing wedok pateni.
wajah samya kekalih kadanging Sang Prabu Widyadati tang wujute nenggih lurah Bilung Sarawita Dewi Endang Kasilah nylingkap krudunge nenggih Sang Dewi Kencana resmi garwaning Sang Wisanggeni. Wis rasah salin kesuwen ning goleke wayang uwak-uwak baliya ning nggonmu nggih kula tak wangsul apa ora jak elok ing atase bareng tak waspadake babaring carita yo Wisanggeni kok ya aeng-aeng wae to ya dadak wujud Bambang Gunel mongko bareng karo bojone Kencana resmi anake Dewa Kartika iya wujud wong wadon dadi anake Bagong wah ya wis ben kabeh duwe lakon dhewe-dhewe lah terus iki intine apa ora ana wahyu sing mudhun barang ya wis ben ora mudhun ya ora apa-apa ya muga-muga mudhuna wahyu kerukunan lan katentreman sumandinga marang dulur-dulure awake dhewe kabeh sing lagi ambal warsa 5 taun iki iya Werkudara ayo saiki padha suka lho dadak manten saka Ngastina kae piye kae Bapak Durna badhe menapa? Oh, mboten menapa-menapa kok nggih. Kesmana sampun kula dawuh pados wangsul. Sampun kula lintoni bakul mie ayam nika wau. Nggih purun. Ah, kesmana menika wong celutah kaya. Purun mawon. Waton ingkang bleguk. Kesmana menika remen. Oh, ngaten nggih. Bapak Durna minangka dados wakiling para Sata Kurawa, kula minangka dados wakiling para Pandhawa. Dipun menapak-menapakaken menika wancinipun sami rukun, sami tetunggalan, sami manunggal. Cipta rasa karsa lan karsanipun lair batos sampun ngantos wonten raos regejegan. Sampun wonten raos diya dina ing setunggal-setunggalipun monggo sami nguncupaken kunjung ngersaning Gusti muga-muga tansah lancar samkawisipun lan pinaringan ganjar wilujeng niring sambikala saras samudayanipun